Walah iya bolo. Air terjunnya ndek sebelah kono iku lho. Oh iya. Dewe iki apa ning air terjun Pasujen, tapi iki nek dalan iki ono karnaval sunat bro, delok. Nah, ono barongan ono apa wis, nah delok sik bolo. Rame yo. Pol. Kayak iki agenda ning air terjun Pasujen di cancel bolo. Lah kok di cancel? Ayo ndelok iki ae. Loh iya. Aja di cancel to, tetap aja dilanjutkan perjalanan ini. Bisa lewat ora? Bisa jalan-jalan terusan. Tapi ini sampean mau mana? Tuh.
semakin sore wes ayo dilanjutnya perjalanan ya. Iya, ayo. Wes ayo. Alhamdulillah bolo akhirnya awak dhewe iki terjebak teko kemacetan iki Mang ya. Heeh. Ana iring-iringan barongan cah. Keliling. Iya, cah suo kok keliling. Cah sunat nanggap barongan ya bolo. Oh, lah iya dah. Iya, aku takok wong man ternyata jarene apa iku cah sunat nanggap barongan. Wis, ayo dilanjutno perjalanan berikutnya Wis dah yo. ning air terjun Pasucen. Sekarang ngarep bos lho. Ayo. Karek 8 menit tok Oke, iki. oke. Kayak apa kesuruhannya ayo langsung dieksekusi nih tempatnya. Kita. Ini kan. Tak dulu. Dek numpang tanya. Nek badhe teng air terjun niku mriki nggih. Mboten ngertos. Air terjun Pasucen Wis hujan. Mboten ngertos. mboten ngertos. Mboten. Teng mriki mboten wonten air terjun. Kali. Kali mboten ngertos. Gak tahun kali ya. Batane kali. Wis bolo masih ora roh. Wis ayo dilanjut ae. Tapi mepe rene ya, Mas. Iya. Konten dong, Mas. Dalam? Konten. Nggih. Ayo Mas ya. Ini jurusan Berangan mas. Nek iki mana jenenge apa iki? Ren. Ya nek pening air terjunnya lewat di Mas. Air terjun nama agak paham mas. Kali-kali ku lho. Air terjun di. Pasucen. Pasucen. Iku takut ning desane ae mas. Niki berarti Sucen nggih. Iya sudah sing ana gapurane mlebu. Oh nggih. Makasih Mas ya. Pak nderek tangkep yang badhe teng air terjun itu apa nggih? Ibaratnya nggih mriki ya. Tapi saya iki mboten saged menawi kok. Lewate biasane mriki. Nggih. Medon pundi? Pesan pundi nggih. Sing mriku mau pesan mriku. Berarti masuk niki, Pak, gang niki. Gang niki. Ya. Lewat gang niki sak wingi ning griya niki to. Nggih, Yen. Biasanya mbok sati mbok pripun. Berarti sepeda iki sak mriki nggih. Nggih. Oh nggih. Oke, bolos sepeda didekek kene wae diparkir. Nah, bolo. Yes, bolo. Dalan iki lho, dikan gune Dalane iki metu perkampungan iki ya. iya, Cek. Lah Ini kok metu ngene ya. Mburine omahe warga iki piye, guys? Bener gak? Paling dari rene lewat iki ya. Wah, iya bolo. Air terjunnya ndek sebelah kono iku lho. Oh iya nek ngono, tapi kabeh iki lebok metu Kandang kandang. kandang ngubuni kandang ibu kan. Lewat masuk kene tenan iki. Adune kok nek iki. Iki abune mek ngarepku ya. Adi delok sik. Lah iya bolo. Tapi Oh iya, iki kok metu kene. lewat endi, Bro? Lewat endi iki? Oh, lewat itu tadi lho, Rek. Lewate kono to Bubur mau. Tapi kene gak salah, air terjunnya ning ngarepku sik tak spilno. Iya. Lho, air terjunnya kuwi. Ya tak kok kene ya. Oh, ala lewatnya blubur-blubur malah, Rek. Oh alah. Oh, itu ketok kok kene bono. Dadi ayo balik rono ayo. Iku apa tuh? Lah ya jalane kan kuwi lho. Iya. Ayo. Ayo balik. Ayo balik lewat sisi kono wae ya. Yuk. Wes bolo ayo. Awak dhewe balik neh lewat sing sisi kono mang ya. Iya. Lah kene yo ora iso. Iya. Mosok menculot. Wes dhewe balik Oke. Tapi kok kesulitan lagi. Ya bolo. Ternyata jalan dia bener iku rene. Awak dhewe liwat rene iki bolo. Sumber mata air Bulan Desa Pasucen. Iki mas mangga. Loh, nek iso adus. Ayo masak-masak air terjun. Lah iki bolo. Stok ya. Wis tok. Ternyata awak dhewe mangku ning dhuwur kono iku lho. Dan iki dalannya bener lho, lewat kene. Iki bener gak kleru iki. Ora lah ya. Lah iku lho. Wis ana akamsi sing mancing apa? Asik guys.
Iki bener langsung aja. Ayo dieksplor kayak apa keseruannya dan keindahannya air terjun Pasucen. Nah, iki medun dhisik bala. Oh, nek apa nih air terjunnya kita jalan ke situ. Iya lah, ayo. Lah ngene iki lho perjuangane bola ya. Lunyu ya. Ini salah